Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadratul kurama wal fudala, para alim ulama, para masyayikh, para asatid, ugi sedaya sesepuh bini sepuh ingkang sami rawuh, wabil khusus sedaya dzurriyyah putra wayah saking Simbah Rifai ingkang sanget kita hormati, kita muliakan. Segenap panitia acara haul ingkang sangat kita hormati, kita muliakan. Segenap aparatur pemerintahan baik sipil maupun militer ingkang sami rawuh ingkang sangat kita hormati, kita muliakan. Hadirin hadirat para rawuh sedaya muhibbin saking Simbah Rifai ingkang sanget dipun muliakan kali Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Napa sing kula wedeni akhire kedaden kabeh. Rumiyin pas wayahe kula awal-awal diutus bapak dados badal niku wonten tempat-tempat tertentu sing kula blacklist. Kula ndonga ten kene pangeran muga-muga saumur-umur gak dikongkon ngisi acara nduk kuno. Niki dongane santri sing rada bedhik niku ngeten iki. Siji, aja sampai diundang nang tambak beras. Nomor loro, aja sampai diundang nang joso. Nomor telu, aja sampai diundang nang gondang legi. Nomor papat, aja sampai diundang nang peta. Nomor 5, aja sampai diundang nang bendil jati. Pun niki ndonga saestu kula Fatihai temenan. Sing kula sebut pertama, kedua niki pun bobol, sakniki sing ketiga bobol. Kula dedeg soal sing nomor 4 sing kula sebut niku peta. Nggih. Niki donga kula tambahi maneh pun sakmene ae sih. Soale nek diutus tenggene panggenan-panggenan kaya ngeten iki tidak ada kata tidak bisa, tidak sanggup, apa maneh tidak ada waktu. Mboten enten. Napa kok nggen-nggen niku kula blacklist? Soale rasane niku kaya ujian. Ngeten iki enten sing bantah, ala wong yai lho mboten rawuh. Lak jare sampean. Lah rasane atiku jek ana
Rasa ten dodon niki mboten saged dibujuki, soalé nyaut ten gene fisik. Nek jarene kanca-kanca kula niki rada pinter, tapi nek mlebu tenggene panggenan-panggenan kaya ngeten niki, ada saat-saat tertentu goblok ndadak. Ket wau kula titik-titik buka HP niku soalé napa? Kuwatir kula niki lali mbek materine. Lho nggih, kula gak kepingin gaya-gaya kaya wong jadab, terus mari nyekel mik, mari salam, terus dipungkasi maneh salam. Soalnya kalau anggap-anggapnya ono wong kok sampai pidato mari salam pembukaan mari ngono salam maneh niku asline lali ambek materine. Lha kaya ngeten niki pembukaan niku kula dawak-dawakno. Niki soalnya rodok mulai ngebleng. Ane kula remen kaya Yayi Idris ngeten niku kula remen ero. Nek juniore niki ngebleng kondur. Timbangane gaya renang dhuwur iki nggih. Lah napa kok mungguhe kula panggenan-panggenan kaya ngeten niki. Niki mboten tahu putus-putus oleh sambung kali guru, masih beliau niku sampun sami sumare soale rasane mboten ical. Nggih. Kula biyen zaman awit-awit mondok iku gaya pemikiran kula niki radikal, rada ekstrim, rasionale kenemenen. Nggih, gara-garane napa? Soale gara-garane kula biyen niku rada pinter, iku tok. Kula niki sok-sok nek ketemu guru, mari ngono kok keterangane niku luweh napa jenenge mateng gambaran kula. Niku jiwa ngremehno niki mboten iso diilang. Nggih. Wis ndak usah kek terus lho kaya aku, ndak usah diakoni. Lho nggih. Sampai kula biyen niku ajeng. Kula biyen niku ajre, ya Allah, kok langsung mesti ngene sih rek. Dadi nerangaken niku nek gaya nerangakene mboten tepak utawa keterangane niki tidak 100% seperti yang seharusnya diterangkan. Jiwa meremehkan niki medal. Eleh gurune aja kecek. Nggih. Lho diakoni mawon. Kula akoni nggih kaya ngoten biyen. Ngoten. Mangkane kula niki sampai guru mawon niku pilih-pilih. Pilih-pilih. Niku tasih MI. Tasih MI. Lah mungkin krana bapak niki menyadari anak niki ngapleki. Senengane ngremehne guru. Kula mondok pertama niku langsung dihukum berat. Lho nek sing nyukum menungso ngeten iki berarti cek durung mukarrabin. Kula cita-cita pertama mondok niku langsung eksklusif kepingin dadi santrine Yai Jamal. Santrine Yai Jamal. Soale napa? Cacak kula ten ngriku, Mbak Yu kula ten ngriku. Top. Kula mirengaken Yai Jamal menawi ngaos niku langsung manah niki cocok. Jos guru yang sangat luar biasa. Niku Halid MI. Nggih. Kula niku pun kandha ten ibu, kandha ten gene bapak. Kula mangke nek pondok ten gene cacak mawon. Ibu demen. Ibu niki demen. Ya wis gak apa-apa wis. Masuk kumpul mbek cacakmu ya gak apa-apa. Tambah enak misalnya ngelumpuk kono kok gampang sambang-sambangan. Bapak mboten setuju. Bapak mboten setuju. Akhirnya begitu kula lulus saking MI nggih tetep dibetoten gene tambak beras. Tapi di luar dugaan
mboten belok ngetan. Belok ngulon. Iki tambak beras pinggir endi aku gak tahu mrene. Sing kula arep-arep niku dipondokaken ten ngene Yai Jamal, tibake kula niki dipondokaken ten ngene Rama Yai Samsudin. Nggih. Iki sapa iki kula mangan. Atik perjanjian awal mondok niku pun mengerikan. Begitu kula disawanaken. Nggih. Yuga kula deleh ngriki. Jawabane Yai Samsudin kok mboten ten etan mawon. Jawabane bapak enak nggih terserah kula sih. Nggih, kadang padha yaine niku nek ngomong niku selengekan. Nggih terserah kula. Lho berarti ki nek lari niki dideleh niki nggih terserah kula. Jawabane bapak luwih mandes maneh. Nggih, saestu terserah jenengan. Dipejahi lho mboten napa-napa. Madhiyek. Mati awak iki. Lho ngoten tok pun wis nak awakmu mondok-ondok kene. Dikerasan-kerasano, dikuat-kuatno. Nggih. Kula nggih niku ambek perembek-perembek. Masalah mateng awak iki. Mlebu kamar barang kula deleh ten jero lemari kula kunci. Mantun ngoten kula tinggal ten ngene Al Muhibbin marani cacak kula. Pondoke niku tasik ten ngene pondok lama. Ngajenge Madrasah Muallimin Muallimat atas. Kula mboten dangu mara ten ngene pondok niki mboten dangu ten ngene etan niki. Kula kesah kula ten ngene Cak Ali, aku kok dideleh nang kulon, Cak. Nggih. Lah repot cacak kula niku mboten tahu mboten CS kali bapak. Wis talah nduk kono wae. Engko tak sambangi gelek-gelek temen lho Cak ya. Iya, soalnya bapak mau ngomong ngono ae dipejahi lho mboten napa-napa. Masa aku kate dipaten gak ono yai mateni santrine ku gak ono. Wedi aku Cak. Wis tak landuk kono ae kok gelek-gelek tak sambangi nggih. Kula bali. Sret. Kula pikir kula budal niku ya nggawa klambi, ya nggawa duit, ya nggawa jajan gawe cemilan. Alhamdulillah. Mboten kula tinggal dangu. Lemari kula buka, duwite ora enek, jajane amblas. Kula langsung tolak-toleh. Waduh, kamar iki ana maling rek. Ndrawedeg kula niki, duit niku mboten enten blas. Tapi lemari niku bersih wutuh, mboten enten bekas cukitan blas. Sampai kula niki bingung, iki leh njupuk piye cacah wong iki lho tak kunci. Nggih. Saking wedine kula matur ten Gusti. Yatra kula ical. Jajan kula nggih ical. Gusti namung gujeng. Oh, berarti awakmu wis diakoni dadi wong kene. Dengan santainya. Maksudnya pripun? Oh, ngono iku berarti wis diterima. Yaiku penerimaane cacah. Anu Gus ngapunten, kula jaman sak monten niku tasik mboten paham nek putrane yai niku biasa ditimbali Gus. Soale kula ten griya niku mboten enten Gus, entene niku Cak. Cadul, Cali ngoten. Dadi kula diceluk Gus niku kula mbantah. Nami kula sanes Agus. Ora ngono. Engko lak ngerti-ngerti dhewe. Iku wis dadi cirine nang kene Gus. Soale sing mondok kene iki ndak enek sing beneh. Dalam hati saya blai. Maksude pripun? Lho sing njupuk kuwi ora bocah siji bocah loro,
sing jupuk kuwi bocah sak kamar adine. Lah terus mungkin kula nek payahi bayar SPP yo napa yo golek nang lemari liyane. Iki lho pondok apa seruwek kula niki sampe bingung. Lho kula niki sampe bingung. Aku iki dikongkon belajar apa mbek bapak. Mantun ngoten krana kula niki rada duwe jiwa detektif. Kula selidiki background-e kanca-kanca kula. Alhamdulillah betengge kabeh. Betengge niki nom-noman tapi sing dilakoni niku ndak enek apike blas. Nggih. Masya Allah, santri niku biasane nek kalih barange kiai, kalih wit-witane kiai, kalih ingon-ingone kiai niku dirumat saestu. Nek nggen kula mboten. Nggih, enten wit-witan ya wae ora slamet. Enek ingon-ingon ya ndoke ra tau dadi. Nggih. Dadi sing jenenge bebek niku nggih kathah, mentok niku nggih kathah, ayam niku nggih kathah, tapi mboten tau ketok ngendhok. Nggih. Soale lari-lari niku antene puweka kali pitik-pitik sing badene ngendhok niku. Ditutne ae, ngeden-ngeden ditutne. Bar kuri mak plik langsung dilebokne sarung ngono. Maya. Nggih, ngoten niku terus dibeto teng ngene pracangan. Ijol. Nggih, ijol dit. Pira le sak menten ya wis. Yai kula niku nggadah kambil niku kathah. Wadah saestu. Nek mboten percados jenengan tanglet Pak Harun. Kolam nggih kathah, kambil nggih kathah. Jenenge kambil niki mboten tahu enten ceritane lare kenging ceblokane kambil sing tuwek. Soale mboten tahu tuwek. Degan ical, degan ical, degan ical. Ngoten terus. Nggih. Lah kula niki baru sadar bahwa ternyata saya ini dikelilingi oleh para penyamun. Nggih. Santrine niku namung kali dosa sing jaler niku ahli kabeh. Niku ahli kabeh. Ngoten. Niku kula tambah ngenes. Setengah tahun itu isinya niku hanya menyesali dan meratapi. Bahkan kula niki sempat duwe pikiran, ojo-ojo aku iki dudu anake bapak. Kok disia-sia ngene. Nggih sing gedhek-gedhek nggih namung cali ben wayahe kiriman ical kula wadul teng ngene cali. Ya kok tak golek-golekne utangan ngoten. Tapi nggih alhamdulillah ben-ben kula ngetan niku mesti enten daharan. Pokoke kula nek mboten saged tumbas daharan kula mesti teng ngene cali. Nggih, tandon. Nah niku kula kuat-kuat nih setahun mantun ngoten sudah mulai terbiasa dengan keadaan tersebut. Mulai terbiasa dengan keadaan tersebut. Pun ya wis lah rapopo nduk kene. Wong nyatane ya biyen niku nelongso gara-gara sembarang kalir ilang karena kelamaan berkumpul dengan orang-orang seperti itu. Akhirnya kula dhewe ya ahli. Lho nggih kula niki mampu membedakan mana lemari yang ada isinya barang berharga dan mana lemari yang kosongan. Nggih, insting niku terbentuk dengan sendirinya. Nggih. Insting niku terbentuk dengan sendirinya. Tur nggih mboten enten ceritane njupuk dhisik gawe dhisik mboten enten. Njupuk nggih didamel tiyang kathah. Mangkane kula niki sampe duwe cara. Pokoke ben mantun dugi griya, duit kula deleh, kula paringi tulisan sisane kanggo kos ambek bayar SPP duit 50 susuk receh pas jumlahe SPP kali kos mboten jos sing nyolong niku nggih
Kula biyen niku bingung, leh cah-cah njupuk iki piye carane? Wong kula semrap kula nek tenggene Muhibin niku sing kecekel-kecekel niku biasa nyukit-nyukit lemari bekas cukitan niku wonten. Lah niki mboten, kunci niku mulus kabeh. Tibake ternyata setiap kali mereka mengambil dari lemari itu ndak pernah sendirian. Nggih sak kamar. Larine medal, lemari ini niki diajokne, dibuka king wingking. Nggih. Bar niku dijarah kabeh isine, ditutup malih tripleke, dimur bar dibalekaken tenggene. Bersih, mulus. Mangkane kula biyen ngarani lare-lare sing kecekel tenggene pondok etan niku amatir kabeh. Lho nggih. Cah nggen kula niku ten pundi-pundi, mboten kok mbeta buku, mboten kok mbeta pulpen, sing dibeta niku obeng kelas. Kula dhewe nggih mbaten kok enek pondok model kaya ngene iki lho. Ngoten. Tur kok ya aku dideleh kulo, merana kula setunggal tahun. Delek-delek mboten karo-karuan. Bareng setunggal tahun kula wadul ten ibu. Lah nggih Bu, kula niki lho kok dipondokaken ten mriki. Niki niku tenggene cah ndablek-ndablek, luar biasa ndableke. Kula ngomong kaya ngoten niku, ibu kula ngujeng lakak-lakak. Kaya amakmu cah apik. Pripun Bu? Lah iku nakale adikmu sakmono kae dikelumpukne dadi siji dibandingne nakalmu panggah nakal kowe. Ya pantes awakmu dideleh kene. Baru kula insaf menyadari bahwa saya memang bukan terjerumus di dalam tempat di mana di situ isinya adalah orang-orang yang perlu dibenahi, tapi saya juga bagian dari mereka. Nggih. Sing kula warani iki ya apa sere aku kok dideleh panggonan isine cah ndablek-ndablek tok. Tibake mboten ngoten. Ya berarti aku iki ancene bagiane cah ndablek iki. Berarti mboten 19 sing ndablek, ancene 20. Dan itu terbukti. Kula niki setunggal tahun, kalih tahun, 3 tahun temriku niku mboten trima dengan kelakuane lari-lari, senengane mendeti kambile yai, senengane mendeti ulame yai, senengane mendeti ayame, ndoke anu napa jenenge unggase yai. Bareng oleh 3 tahun malah kula koordinatore. Loh, kan perlu ketua ngoten niku. Penggerak. Nggih. Tapi tertib, maksudnya tertib niku ada waktu-waktu yang tidak boleh melakukan itu. Contoh, misalnya bunyai matur, le iki kurang 2 wulan, kole bapak, iki kira-kira ya butuh klopo 40 po 50. Nggih Nyai. Nah, ngeten iki cacah munggah ten ngene kambil, terus diplang ngangge spidol abang. Maksudnya nopo? Ora oleh diutik-utik. Jumlahe pinten? Pas 50. Dadi sing tuwek niku nggih namung 50 lin asupan kita. Lho, ngeten niki lho. Ane jenengan terus misalnya dadi santri ra tau utik-utik barange kiai, bersyukurlah. Soale kula niki kadang nek ketemu padha-padha santrine, kula niki rumangsa asor soale entek-enteki barange kiai. Kula niki nek nyilem niku biasae mbuh oleh 3, mbuh oleh 4. Kula niki nggadah kanca setunggal nek nyemplung kolam niku sampai mboten bergelombang. Saking silent niku mentas niku sarunge pun copot. Isine ulam kabeh. Dadi kali ndamel cawethok niku mlebu ajeng mlebu kamar oleh okeh Gus. Langsung kula wae tulisan kirim nang pecel lele kono, kirim nang pecel lele kono. Ngoten mawon lah kula koordinator. Lho, ngeten iki perlu diceritakaken ngoten. Perlu diceritakan. Soalnya kadang-kadang kita ini bisa memunculkan keyakinan kita kepada guru
adalah hanya dengan cara melihat kekurangan-kekurangan kita sendiri sebagai santri. Pun kula niku malih mboten kepikiran Yai Jamal, soale kula pikir yai sing niki mawon kula dereng ngatasi. Kok cik sabare. Yai niku dawuh ngeten to. Wis nek njupuk pokoke nang jerone wilayah kebon kene ndak apa-apa. Pokoke aja ning njaba. Nggih, krana pun diparingi kaya ngoten niku nggih los. Nggih, los kolam niku wonten 9, sing panen niku namung setunggal, sing ten wingking niku mawon dikerangkeng. Nek mboten ngoten nggih dianggep asupan pisan kali lare-lare. Ya Allah. Nggih. Masya Allah. Nek jenengan gadah anak kok tertib, ngajine sekeco, jarang-jarang bolos, bersyukurlah. Mboten usah ragu-ragu kali nasibe anak soalé napa modele kaya ngeten mawon sing entek-enteki kambile yai akhir ya panggah diundang nang gondang legi. Niki akhirnya pelan-pelan keyakinan saya ini menjadi terbentuk. Kenapa? Karena saya terkesima dengan kesabaran guru saya. Padahal kiai kula niku nggih rada-rada aneh. Bapak wong wis ra enek tak omong nih. Maksudnya ngeten, nek ten kilen kali niku sungguh iwak ngoten mboten gadah ri. Alus mboten tau ngamuk. Blas ningali santri mantun ngeten digujeng tok kali yai. Tapi nek empun nyebrang kali ten etan julukane niku malaikat maut. Saking kerenge. Lho saged ditaske wonten Pak Harun. Saged ditaske. Julukane ten sekolahan niku malaikat maut. Nek injing niku mesti ngadeg ten ngene gerbange sekolahan ngeten niki. Sinten mawon sing telat. Walah niku nggih sikil nggih tangan melampah karo. Bek dlosor. Bak dlosor ngoten. Kok sakniki paling nggih pun mlebu penjara. Dituntut orang tua wali kathah. Lho nggih pun mboten nate ngomong jejeg ngoten mawon. Loh, tapi heran dari sekian banyak anak yang pernah mendapatkan kaki atau tangan beliau, ndak ada satupun yang mengeluh sakit. Niki sing ngomel. Niki sing ngomel. Bareng kula selidiki baru ketahuan bahwa ternyata beliau ini memang pendekar. Isok ngatur serangan niku ya apa carane suarane banter tapi ora loro. Makanya koyok ngoten niku ndak iso ditiru. Eleh Yai Samsudin niku kerenge ra umum jejakan wong. Ha sampe nuduk pendekar kok ya mlebu rumah sakit tenanan bocah. Lha mriku dijejeg niku ngadeg maneh langsung lari. Ngadeg malih. Mlayu 10 putaran. Ajeng putaran. Wis ra ngantuk mboten mlebu. Makanya ten etan niku disegani niku mboten kok terus diraupi sego mboten. Ya nah. Disegani niku disegani. Dihormati karena justru ketegasan dan napa jenenge oleh kereng niku. Nah niki kula mulai terbentuk sret pun wis iki sik tak marekni. Kula natos tanglet. Yi. Napa kok sing dipilih niku lari-lari ngeten-ngeten niki. Kowe ngomong ngeten-ngeten niki ya termasuk awakmu Gus. Nggih. Ya ini lho Gus. Jenenge kendaraan iku ya ana sing mlebu nang karoseri pretel-pretel didandani ditata dadi siji kok akhire enek bentuke ya ana sing jenenge showroom sing wis dadi iki dipajang supaya ana sing metu payune metu regane ya ana sing jenenge bengkel sing bar digawe nubruk terus bar pretel-pretel iku digawa mrunu ben didandani terus metu manfaate maneh. Aku milih dadi bengkel Gus. Aku milih dadi bengkel. Lah kok mboten milih dados showroom ya napa? Lah showroom iku kok malih tanggung jawabe iku gedhe. Soale mobil iki wis kadung apik engko nek nang njaba ra iso metu sing luwih apik dipaidu wong. Lah nek aku ngene iki risikune ndek, soalnya sing tak rambut iki wis rusak kabeh.
tak dandani saisoku dado iki kok nek iso digawe aku dilem wong mekanike jos tapi nek misale didandani kok panggah ra kenek digawe ora enek wong maido aku soale pancen sing teko iki asline pancen rusak ngoten enten guru model kaya ngeten iki milih sing bejat-bejat didandani saisone mboten perlu muluk-muluk terus kepingin supaya iso dadi piye-piye ngoten mboten iki ra dadi ontran-ontrani masyarakat apik ya alhamdulillah Mas yo istilahe sakniki sing biasa undangan niku mok loro lintune niki nggih mboten sampai salah dalan wonten sing rambut TPG wonten sing rambut langgar wonten sing dadi wakil takmir nggih mboten sampai dadi tokoh tapi sing jelas niku malih dadi wong sing tata barokahe yakin kali guru loh begitu kula niki pun napa istilah ngelendek mboten ideal malih wis Mas yo ora dadi santrine Yai Jamal rapopo kula ngoten niku kelas 3 muallimin lho kula mbatin kaya ngeten niku lho malah kula ditimbali kali Yai kula Yai Samsudin Gus ya aja ngaji ning kene tok sing tak ulang niki mung kitab cilik-cilik kok sing mbok duwe niku malih ra akeh lah pripun Yai awakmu ngaji nang Gus Jamal Yai niku nek nimbali Yai Jamal tasik Gus Jamal awakmu ngaji nang Gus Jamal kok salamku aku sing ngongkon oh nggih kula langsung madeng padang ya Allah perkara sing biyen tak arep-arep begitu kula seleh malah dibukane dalan kali Allah Subhanahu wa taala maksudnya ngeten lho ketika kita ini melihat guru tidak dari sisi optimal tapi dari sisi minimalnya maka kita akan diperlihatkan jalan untuk melihat sisi optimalnya. Kula kali jenengan nek saged yakin karo guru pada saat posisi terburuknya maka kita akan diberi jalan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melihat sisi terbaik. Nggih. Niki kanggo sing ecek-ecek kula njangkepi dawuhe napa jenenge Gus Idris wau nek Gus Idris wau sing didhawuh niku untuk orang-orang ideal begini cara memilih guru lah kula kali jenengan niki duduk wong ideal sakniki kula duduhno cara kula ngene lho carane nyawang guru pandanglah beliau-beliau ini orang-orang terhormat bahkan pada titik terendahnya nggih begitu kalau niki pun yakin kali Romo Yai Samsudin dibukaaken dalan kali pangeran melalui beliau untuk menambah ilmu melalui Romo Yai Jamaluddin Ahmad. Dikengken piyambak ngaji ning Al Muhibbin nanggone Gus Jamal. Nggih Yai. Sakjane kula niki pun riwari nggih bolak-balik kepanggih nggih bolak-balik sowan nggih pun bolak-balik ngaos ten gene Al Muhibbin tapi tidak pernah benar-benar memohon izin kepada beliau untuk memulai ngaji nggih nderek ngoten mawon. Beliau juga sudah kenal dengan saya krana kula niki adike Cacak niku tok. Tapi krana niki diutus kali Yai kula budal ten gene Al Muhibbin kula sowan ten gene Yai Jamal. Sing ngeteraken waktu niku lari Bandung namine Windu. Kula matur Yai, kula dipun utus kali Yai Samsudin kapurih nyantri dateng panjenengan ngaos dateng panjenengan. Yai Jamal ngujeng. Lah Gus, kowe lho wis biasane mrene. Tapi nek ikrarkan dereng natos Yai. Nah niki kula diutus ikrar. Ya wis ngene lho Gus. Awakmu tetep tak akoni santriku, awakmu oleh manggon nang Al Muhibbin tapi ndak usah daftar nang Al Muhibbin ben ora kecatet mlebu nang asrama dobel.
Nggih Yai. Manut krana diizini ngaos, diizini manggon Al Muhibbin, kula malah duwe dalan ndablek anyar. Lho, kan kula pun gadah free pass. Nggih. Nyipeng ten Al Muhibbin mboten napa-napa. Soale kula diizini kali Yai dan ada saksinya. Sekretaris pondok. Ada saksinya. Akhirnya nggih jiwa ndableke metu maneh. Bar nonton film kedalon nyipengi ten Al Muhibbin. Niku keamanane nggo weget-geget ngeten kali kula. Soale kula niki natos dicepeng. Badhe digundul. Kula ngeten, aja gundul dhisik. Hanya apa? Nek iso nemokno jenengku nanggone leger setambuke Al Muhibbin, gundulen aku ndak apa-apa. Berarti aku iki pancen santri Al Muhibbin. Tapi nek ndak iso, sampeyan ndak berhak nggundul aku, berarti aku iki dudu arek Al Muhibbin. Ya, parah ngiten kantor. Goleki ora nemu. Sampai ledeh ra enek digoleki bali. Iya ndak enek kandhane kok. Lah ngono kok manggon kene. Lah diutus Yai kok. Oleh manggon Al Muhibbin tapi ora usah daftar Al nggih. Male manggoni oleh tapi ra kenek hukume Muhibbin. Peh muatoh niku. Nggih, kok enek kebengen nginep Muhibbin. Nggih nek mantuk subuh ditanggeti kali Yai. Kondi Gus? Ndugi Al Muhibbin. Kula jujur kok mboten bujuki kula. Nek ndugi bioskop langsung mantuk kan jawabane benten. Nggih, jawabane benten. Lah, temberiku ndugi Yai Jamal niki kula dikenalno kali konsep ridha. Ternyata yang kita kejar dari seorang guru itu tidak hanya munculnya keyakinan di dalam hati, yang lebih tinggi daripada itu adalah meraih ridhonya guru. Konsep ridho. Akhirnya gini ku, wanjani rodok lumayan, maling akal mana? Piye carane masih ndablek tapi panggah diridani karo guru. Niku kula niki mau sejarah-sejarah santri beling yang akhirnya menjadi tokoh-tokoh besar karena selalu berhasil mendapatkan ridhonya guru, terutama Allah yarham Romo Yai Abdurrahman Wahid. Wah niku konsep-konsepnya saya copy total, saya modifikasi. Nggih. Saya modifikasi. Contoh nggih, pendinten niki lak wonten apalan. Kirangan niku Imriti, kirangan niku Alfiyah, kirangan niku Maksud, kirangan niku Taklimul Muta'alim, niki nazomane niki wajib dihafalaken. Nggih, kirangan niku Jauharul Maknun, kirangan niku napa mawon ten muallimin nggih wonten, ten gene pondok nggih wonten. Kula ndamel cara. Pokoke nek kula niki budal nonton niku mulih kudu wis hafal. Kudu wis hafal. Natos kula niki mantuk ten ngene pondok kula dhewe ten kulon dicekel kali keamanan. Nonton we. Heeh. Sawan ditepaken. Sret. Yai niki konangan mantun nonton. Jawabane Yai niku di luar dugaan. Tak kongkono. Kula kaget. Lah kok ngoten? Iya. Soale bocah iki nek ngapalne mbek nonton luwih cepet. Padahal kula mboten atos matur. Nek mantun ngapalaken Imriti. Nah, lah kok ngoten? Nggih, dalu niku jam 10 napa jam 11. Dadi kula nonton sing jam 7. Bos, dalem ya diwaca. Niku sakjane diwaca injinge pas pancine ngaos. Diwaca. Kula waos wong anjene wis hafal hari ini. Saderenge mlebu niku kula hafalno dhisik, kula pasret. Malak-malak bab sing mestine dereng dihafalaken. Niku kula hafalaken sepindah. Dadi kula niku mesti ngluwi nek misale sing dihafalaken niku satu bab, sing kula hafalno 2 bab. Niku kula waca kabeh sret. Wis rasa pamer dari yang.
Apal to? Nggih, ya wis. Nek awakmu iso nonton bar kuwi apalanmu apal ora apa-apa. Langsung ngoten ya. Sing dituding niku kepala pondok. Langsung larene klecang ngene. Piye iso ora mboten? Ah ya wis, wong kowe biasa ngadeg kok. Jare anak-anak. Ya Allah, kula ngeten. Tapi nggih ini gara-gara niku malih rada ngelongi kula. Isin. Nggih, soalé ngene ku wau, krana yah niki pun matok. Kowe nek nonton kudu pas wayahe apalan. Maksudnya enek sing di apalne. Nek ndak enek aja nonton. Niku napa jenenge secara implisit bahasane yah niku kaya ngoten. Ijolane nonton niki kudu apal. Kudu apal. Akhirnya kula pilih, oh film iki ngoten tok, tapi kula damel. Niku gaya kula pun ditiru. Soalnya pondok kula pancen rada istimewa. Kula ten gene Al-Muhibbin kantuk 1 tahun. Dadak ditimbali malih kali yai. Kowe ning Gus Jamal ngaji apa? Nggih, wonten ihya wonten hikam ya. Tambahi ya ngaji tafsir. Soale abahmu iku ahli tafsir. Ngaos dateng pundi yai? Ngaji nang nggone Gus Nas. Yai Nasrullah Abdurrahim. Matura salamku, aku sing ngongkon awakmu ngaji ning kono. Nggih yai. Kula sowan, kula matur tibake jawabane niku sami kali Yai Jamal. Ya wis, ndak apa-apa ngaji kene Gus. Tapi ndak usah dadi arek Saidiah. Wis pacet dadi arek kula nae. Nggih, oleh awakmu manggon kene. Tapi ndak usah dadi arek Saidiah. Dadi kula niki santrine Yai Nas tapi sanes As-Saidiah. Nggih, malih hukum lama berlaku lagi. Kula enggak ada tempat nggon transit niku kalih. Ngoten nek Muhibbin pun tutup, kula ngalih ten kene As-Saidiah. Nah padahal pada waktu itu Al-Muhibbin kali Saidiah niki rodok-rodok mboten rukun. Bocahe mboten kiyaine. Bocahe. Maksudnya nek bal-balan kudu tawuran. Kula malah dikengken ten kali-kali niki. Akhire napa? Kula niki kali lari Al-Muhibbin nggih rukun, kula niki kali lari As-Saidiah nggih rukun. Begitu kula niki lulus ndugi tambak beras. Secara resminya kula niki santrine Kiai Tigo. Tadi pojok lor, pojok kidul kali kilen. Nggih, mboten enten-entan kecemplung kali nek enten. Nggih, dadi pojok kulon, pojok kulon, pojok kidul kali pojok ler. Niki. Kula lulus, kula pikir kula mantun dugi napa jenenge muallimin muallimat atas niki. Kula bakale mlebu ten ngene kuliah-kuliah sing rodok-rodok bonafit nek urusan keagamaan. Inceran kula waktu niku Al-Azhar. Al-Azhar. Soale kula niki didhawuhi kali Allah yarham Romo Yai Abdul Nasir Abdul Fattah. Elek-elek ngene ya mlebu 10 besar. Didhawuhi. Nang Al-Azhar Gus ya. Nderek Yai. Dadak Yai niki dawuh. Tapi ya kondo wong tuamu dhisik. Kula langsung waduh. Nek matur wong tuwa wis alamat gak oleh. Soale ibu kula niku mboten saged tebih-tebih saking yugane. Nggih, maksud ndok paplek ngeten nggih pangkat dibodi. Lho nggih saestu. Ibu kula niku anake niki karepe mboten oleh adoh-adoh. Kula sanawiyah niku sakjane aliyahe niku ten nggene Jember. Niku lho mboten angsal kali ibu. Soale Jember niku pun wadoh terus ibu. Lah terus ten pundi lho Bu? Halah wis balik tambak beras lak wis nduk kono kan yo akeh sekolahan. Nggih, karepe ibu niku mlebet ten nggene aliyah, kula krana gondok akhire milih ten muallimin. Ngoten. Niki lulus muallimin kula kepingin ten Al-Azhar. Ati kula niki wis ndak penak, iki paling kok yo ndak oleh meneh. Saestu ndak oleh tenanan. Hei, Al-Azhar iku gak nok Mesir sina. Nggih ket biyen nggih ten mriku Bu, mboten tau pindah ten Libya kula. Mesir ku waduh lho Nak, iku gak kulone Arab sih. Nggih.
Ya Allah, aku nang Arab budal haji, bokong iki rasane ilang numpak pesawat saking adohe. Ojo nak. Wis nduk kene-kene ae lho. Wah, nggodhok malih kula. Iki gek piye iki sok ngene-ngene. Lah terus kuliah ten pundi? Favorit ibu niku panggah Jombang. Nang Jombang lah yo enek universitas to. Ya Allah, kok nang Jombang maneh sirwek kula. Tapi krana pun dawuh, kula mboten wani mbantah. Kula matur ten bapak. Ya napa niki? Wong kula niki diajangi ten gene Al Azhar. Kok kali ibu niki tetep dikengken ten Jombang. Jomplangi niki lho ketebiyen. Karep kula ngomong ngoten niku ben kula niki dibelani bapak. Ternyata tidak. Bapak tetep CS karo ibu. Manuto ibumu lho. Kula langsung don. Bapak gak CS belas. Manuto ibumu, tapi wong lanang niku nek kepepet niku metu sumbute, metu digdayane. Langsung kula niki digaransi. Wis talah manuto ibumu. Nek besok sampai awakmu gak dadi apa-apa, tagih nang bapak. Kula yakin bapak mantun ngomong ngoten niku nggih rada deg-deg. Iya nek dadi tenanan, lah nek ora. Tapi karena pun digaransi akhirnya kula nggih ngoten mawon. Duh, dilala kula niki mlebet ten gene Undar. Niku mboten sekedar mlebet tapi pondok kula nggih dipindah kali bapak. Saking tambak beras ten gene Rejoso Darul Ulum. Kula pikir kula dikengken ten Darul Ulum niku badhe disalat ten gene kiai-kiai sing sampun kula tepang, tibake mboten. Kula niki lho dideleh ten gene asrama 1, padahal asrama 1 niku mboten enten lanange, niku asrama wedok. Kula niki sampai bingung, bapak iki lho rek nek milih pondok kok mesti unik. Sing wingi dideleh kulon kali 7 tahun bar kuwi terus aku dipindah nang Joso malah ten gene asrama putri kiyaine sampun sedo enten guse setunggal dilalah mboten saged maos Arab. Piye jal? Ayo wani anjenengan ndeleh anak ten gene panggenan ngeten iki. Jelas mikir. Kula dideleh niku nggih ngebleng malih iki terus nyapo gek anakku nduk kene iki. Toleh bendina. Kula matur ten Guse niku, Gus mbok diadakaken ngaos-ngaos. Lho nggih mboten napa-napa diadakaken ngaos, mangke kula sing dadi santrine. Lah piye ki lak iku walik malian. Lho kula mboten saged maos Arab Gus. Lah pripun jenengan Guse kok masuk kula Guse kula mboten saged ngawacane pun guyon biasa kali kula. Wah dadaya apa iki rek kula. Dadi 6 bulan niku limbung. Penggawean kula niku lah napa? Tuku beras, masak, nyapu-nyapu, noto kamar, mungkin nek rodok ngamuk-ngamuk titik golek arit, wit-witan sak kanan kiri niku sukut-sukut kula bawa batik kabeh nek kadung jengkel. Dadi akhire napa? Pondok niku sing asale sukete sak menten-menten. Dengan kegalauan hati saya bersih damel pelampiasan. Pinggire pondok kula niku tempat sampah niku 2 meter soalnya pondok sak monten gedene niku mbuak sampah ten mriku sedanten. Niku nek kula pas gabut. Pas kula ngebleng niku kula bongi nggar titik sampah 2 meter niki lho telas. Dalam waktu 6 bulan. Terus ngoten niku malih mikir, bar iki nyapon neh ya, kula toleh. Akhire ngarep niku kan pun rijik, mboten enten anu kula matur ten Gus, misale niku kula damel lapangan pripun. Ben saged damel senter-senteran bal-balan. Wah mboten napa-napa lah Gus, kula niku puwenakan nek urusan ngoten niku, langsung ditumbasni alat-alat damel nata niku. Nggih pun. Wah niku cocok pun. Nek pas wayahe ati mboten pas gebrak-gebrakan ten mriku sak banter-bantere. Matur ngoten kula mikir malih iki gek nyapo maneh ya, matur ngoten terus meneng-meneng wadul ten Gus kula, Gus. Misale ndamel gubuk ngoten pripun ten mriki ben saged damel cangkruan, ben mboten serem. Mboten napa-napa dibangunaken gubuk malih. Oleh setahun
ati kula pun boten napa jeneng boten kiyat matur kula teng kene Bapak. Wah. Apa? Kula kok dideleh ten Jasa asrama setunggal. Niku maksude jenengan napa? Wong niat kula niki lho kepingin mondok, kepingin nambah ilmu, kepingin nambah guru. Kok malah disalat teng kene panggonan sing isine mboten tapek wonten, kiyaine nggih pun mboten wonten, Gusti mboten saged maos sarep. Lungguh jare. Kula lenggah. Ngene lho nak. Gak ono ceritane guru mati ku ndak enek. Krana murid sejati iku gurune mesti urip terus nang jero atine dhewe-dhewe. Nek ana murid kok susah ditinggal karo gurune sedo, iku berarti oleh nyantri urung jangkep. Kelas tinggi omongan iki. Krana berarti jek rumangsa kelangan gurune, jek yakin nek atine iki kelangan guru. Murid sejati gak tahu kelangan guru, masih ora tahu dep-depan babar pisan. Nah terus kula temriku ngerah napa? Ngerah manfaat. Jenenge murid iki kudu ngerah manfaat nanggone guru. Ya apa carane awakmu bekti gawe dhewe cara. Awakmu wis nyapoe. Nggih, nganggur-nganggur mari obong-obong sampah, nata-nata kebon, sakniki ndamel gubuk, matur ngoten ndamel lapangan. Nggih wingi niku pun mulai wonten rutinan taklimul muta'alim, soal lare-lare nyuwun ngaji taklimul muta'alim. Lah kuwi kowe wis ngaji. Lah kuwi kowe wis diarani karo gurumu, mosok ora krasa. Apa mbok pikir kon meneng-meneng mara-mara resik-resik kebon, kon meneng-meneng mara nata lapangan, kon meneng-meneng mara nata gubuk, kon meneng-meneng mara terus dikongkon mulang taklim. Ora nak, iku ngono sirine pelajaran teko guru. Nek awakmu wis iso yakin karo guru sing ra kenek disawang mripat, apa maneh karo sing jek kena disawang mripat. Nek awakmu wis iso sambung atimu karo guru-guru sing wis padha sumare, apa maneh karo guru-guru sing jek urip. Lah nek kowe karo sing urip ndak iso yakin, apa maneh karo sing wis sumare. Belajar dodo iki rumangsa nyaman krana gak tau didoi karo guru, krana asline guru iku gak nang dindi tapi nang jerone atine muride dhewe. Mungkin jenengan boten kraos. Napa kok jenengan sakniki saged ngempal temriki? Niki krana ten jerone manah jenengan niki masih ada sambung rasa dengan orang-orang yang namanya tertulis di belakang saya. Artine kula kaliyan jenengan niki tasih santrine Mbah Rifai, tasih santrine Mbah Jamal, tasih santrine dzuriyah-dzuriyah lintu sing dikholi dalu niki. Yang menggerakkan kita untuk datang ke sini itu adalah rasa kita sebagai murid, bukan yang lain. Rasa kita sebagai santri, karena keyakinan kita kepada guru. Makanya guru sejati tidak pernah mati, karena selalu ada di dalam hati. Ngene kaya ngeten iki disyukuri. Kula kali jenengan nek ila yaumil kiamah kepingin terus sambung kali dzurriyyah gondang legi, napa mawon kegiatane gondang legi mesti dikangeni. Soalnya ketika kita hadir di sini, kita merasa bisa menemukan kembali orang-orang yang kita kangeni, guru-guru sejati kula kali panjenengan sedaya. Muga-muga sing rawuh niki kabeh diakoni santri kali Mbah Rifai. Nggih.
Nggih ngeten niki wujud kita menampakkan kesantrian kita di hadapan guru. Wujud kita menunjukkan bakti dan manfaat kepada guru. Dengan cara nopo? Ngurip rasa santri nang jero atine dhewe. Loh, kangen koyok ngeten niki nek empun mengental di dalam hati tidak akan bisa terputus. Kula kali jenengan besok pun duwe anak pun duwe putu krana saking kepingine sambung kali sinten mawon sing ten jero ati, anake dikirim mriku, putune dikirim mriku supaya dadi jembatan sambungan rasa cinta kita kepada guru kita masing-masing. Dan santri-santri murid-murid yang punya keyakinan tinggi kepada guru-gurunya adalah orang-orang yang akan dibukakan jalan kepada keberkahan ilmunya masing-masing. Nek kula nyawang kula sing biyen koyok ndak mungkin sakniki ngadeg ten mriki terus ngomong koyok ngeten iki dhateng jenengan. Tapi koyok ngeten niki saged cukul karena di dalam hati saya ini ndak pernah pudar kerinduan saya kepada Mbah Jamal. Mangkane kula niki dieret-eret kali hati kula, ya nang tambak beras, ya nang gondang legi, ya nang gone Darul Ulum. Kenapa? Karena hati ini akan menjadi alasan bagi Allah Subhanahu wa taala untuk menunjukkan masa depan kita. Muga-muga selawase santri, muga-muga selawase diakoni dadi santri. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sakjane niku kurang sitok gurune. Tapi pun jam 11 luwih. Kula kuwatir digeremengi santri liyane. Sak menten mawon, muga-muga mawon sing segedhik niki dipun paringi barokah manfaat. Al-afwa minkum ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.